ora tega panjenengan teng griya tukaran terus, Pak. Kula sebagai anak, Pak, risih, Pak. Merasa tidak berguna, Pak. Kula kuwi, Pak. Niki niat kula, Pak, supaya panjenengan boten kerja tukaran terus, Pak. Ben rukun, ben bahagia. Niku sing tak suwun, Pak. Pun ngeten mawon nggih Pak Bu, sebagai ucapan tanda terima kasih kula. Iki nggih mboten napa-napa bagi ibu kula. Kula matur suwun kalih Mas Rahmat. Mas, Nah, kula sing matur suwun, Mas. Pun dengan paringi dalan niki keluarga kula dadi bahagia, Mas. Mas, mboten ngonten. Kula niki sing matur suwun kalih panjenengan.